Tejus gula batu. Loh, apa nih? Kon iku ya apa kon iku maksudmu apa kon ngecat aku 10.000 pertama ngono lapo kon ngono ku. Tipis nih, tipis. Tipis matamu kon karo HP ku disini bapakku gawe buka kalkulator ah. Mau cat 10.000 pertama ono TV ono tulisan tipis. Maksudmu apa kayak ngono iku? Ya anget-anget nih sawone adem. Anget kon karo ta bapakku iki mari lu kaji le. Mau cat kayak ngono ya apa badine anake kayak ngene iki. Kon iku ngawur kon iku. Ya waran kayak sodako nak ebesmu nih. Kayak sodako besku biarin gue cilikane ya tambah 50.000 pertama dili tope diwalik ngene arek-arek kon iku apa kon iku. Loh, ya waran nih kode sodako arek kan awake greges. Iya. Ya ikut tuku anget-anget Ya nih. gak ngono carane. Sing alus ngono iku lho, kayak Iya, ngomong kayak nis sodako 10.000 ngono lho, sik pinter ngono lho kon iku tambah 10.000 pertama tipis anget-anget. Yo ero bapakku njel konku. Aku ngene golek metu ya apa ngene iki. Jus ayo nak omamu yo air zam-zam. Tambah air zam-zam ngono ono air suci iki. Mau power kon iku sumpah bapakku lu kaji tambah gak digawe seneng digawe sengsara ngene ndelok anake ngombe-ngombe ngene iki. Yo ayo Seneng. tak jake urunan 50 ebesmu. Koplo arek iki sumpah. Sepurane nis.